Demone Mas Teguh karo Mas Botok kuwi memang bayaran. Sing bayar ya kaya kita-kita ini. Semua masyarakat Indonesia sing berdonasi kuwi sing bayar. Karena opo? Mereka sadar aspirasi yang dibawa itu sangat bagus demi kemajuan Indonesia. Hukum mati koruptor, rampas aset koruptor, kuwi demi masa depan Indonesia yang lebih cerah. Mosok duitnya rakyat dirampok terus kita meneng wae? Ora kan? Nek nganti ono sing jegal demone dengan aspirasi bagus itu, berarti sing nolak demo itu dibayar koruptor. Hati-hati, ditunggangi koruptor malahan. Kita itu menjadi rakyat sing waras, mosok kita tidak mendukung? Nek kowe mendukung koruptor, berarti kowe sing pekok.